Dumatine desa Banjarsari, purwaning pambukane bumi, rengeti bapatipun lembuyang desa Banjarsari. Transmigrasi kolonial bangsa Lata ing 1939 saking desa Banjarsari, Blitar Jawa Timur, jebul payung anak putusan wargane tenuju ning kawetanan Metro Lampung, panggone ana Bedeng desa Banjarsari. Transmigrasi kolonial bangsa Lata ing 1939 saking desa Banjarsari, Blitar Jawa sedaya samiya rawuh paring sabda pandonga becik sami nyeguyub, kita guyub rukunipun kahanane warga desa Banjarsari. Jebul payung